Hadirun rahimakumullah. Dungkap adicara salajengipun inggih punika mauidhah hasanah ingkang badhe katuraken dening panjenenganipun Al Mukarram Agus Muhammad Abdurrahman Al Kausar dumateng panjenenganipun wekdal saha sasana kinurmatan kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wa jitabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'dah. La hawla wa la quwata illa billah. Ya ta? Hah? Lah ya ta? Lah wedhe kudu lho duwe dolanan model ngono kuwi. Hah? Cah cilike seneng apa meneh awake dhewe maksudnya lho. Hah? Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan sareng-sareng silaturahim. Mugi-mugi estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Wonten pengaosan rutinan jamasan. Kula jane mboten pertama kula sowan jamasan niku. Kula pun rada wong salwangsul. Gak lek wong salwangsul iki pindho iki Ding, lali. Nderekaken ngaos jamasan. Mugi-mugi estu-estu saged istiqomah, saged lestari, saged berkelanjutan, lan mugi-mugi sedaya ingkang ngaos pinaringan ilmu sing manfaat sing barokah. Kula niku hakikate mboten patek paham kalih penjadwalan ngaos niki. Kula niku lali nek ternyata sing ngundang-undang kula niku lurah tas pilihan. Kok cara kula iling, kula mboten gelem niku. Sebabe sing apik tasyakur, sing tasyakuran niku sing lek misale Mas sapa jenenge? Panca. Mas Panca. Mas Panca iku kudune ngundang aku ngejak tasyakuran niku. Awake dhewe penake ndelok iki lho. Iki keteke menarik. Heeh. Iya ta? Iki piye carane kok iso mibur ngene iku? Wong awake dhewe gak iso kok dhek iso, mesti ngono lho. Mas Pancai kundune ngundang awake dhewe posisine pas kalah. Iku ketok lek tasyakur tenan. Tapi mergo menang ya biasa, wong menang ya biasa. Yang paling sulit itu adalah mensyukuri takdiri Allah Subhanahu wa taala nalika awake dhewe duwe angen-angen, duwe harapan, duwe kepinginan terus gak keturutan. Wong paling angel iku syukur nalika ditakdir Allah taala gagal menggapai apa yang ia inginkan dan apa yang ia cita-citakan. Lagi wong menang kan ya biasa. Sing penting ya pokok anggere nek mangane wonge marem kabeh ya wis luar biasa wisan. Tapi mugi-mugi sedaya niku estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan ya siapapun yang terpilih, misalnya kados Mas Pancang ngeten iki, mugi-mugi estu-estu dipun paringi taufik hidayah inayah kalian Allah Subhanahu wa taala. Wae dhewe dadi rakyat biasa kewajibane mek ndongakno. Muga-muga siapapun pejabat yang memimpin kita semua, mbuh lurah, camat, bupati, gubernur, presiden, moga-moga selalu mendapatkan petunjuk-petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Mergo cara Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, arbaun min haqqil muslimin alaik. Ada 4 hal yang wong tukang salone yang ngladik tangane.
sakmono ae wong wis krungu kuwi. Arbaun min haqqil muslimina alaik. Ada 4 hal yang menjadi kewajiban kita sesama orang Islam. Antu'ina muhsinahum. Yang pertama adalah kemampuan kita atau kemauan kita untuk menolong, ngasih support, nyemangati, melu demen kambek wong-wong sing agawe bagus. Lah iki contohnya yang ngene iki. Wis to, iki aku kon ngaji apa kon ngombe? Lah tenan ta. Ya ngono kuwi. Akeh adat-adat yang dilakukan yang pada dasarnya tidak perlu dilakukan. Contohnya ya ngono. Saiki tak takoki jenengan, pantes gak nalika kula tengah-tengah ngaji moro-moro kula kon mangan, kon ngombe. Nuwun sewu nih, pantes mboten? Jelas mboten pantes. Iki mau urusane ngaji apa urusane mangan? Lho lek mangan ayo ndang mangan, ndang dibuyarne, maksud ngono lho. Nek kon ngaji kon ngaji. Lah lek mau kowe ngombe sampeyan akeh langitmu dalang. Loh, iya bah. Wae teh, jahe. Akuas barang kali ribet. Ngaji yo ngaji ae. Pokoke mbiyen Mbah Kanjeng Nabi ngaji ku yo biasa. Kanjeng Nabi gak tau tumon ngaji kok moro-moro disuguhi apa gak tau. Biasa ngaji anggere ngaji khotbah ya khotbah ya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun biasa ae. Ora ana dadak ana misale ana sahabat Bilal apa Ibnu Mas'ud apa sapa moro-moro nyedak terus nggawa apa gak tau biasa ae. Los wanggre saiki yo aneh-aneh suguhi kae aku malah lali aku marah ngomong apa. Oh iya, aku mau nyerita nih bahwa kita sebagai rakyat itu kepentingan kita hanya satu, mendoakan para pejabat kita. Dalilnya kuwi mau arbaun min haqqil muslimina alaik antu'ina muhsinahum. Nek enek wong nglakoni apik disupport, disemangati. Misale nang desa iki ana sapa misalnya ana fulan senengane jamaah. Ya misalnya awake dhewe gak ahli jamaah, iku melu seneng lho. Melu seneng ndelok wong jamaah iku melu seneng. Wong dhewe wis gak ahli jamaah, nyawang wong jamaah hasud. Wah kuwi mesti arep nyalon lurah kuwi. Amen jamaah. Wa antastaghfira limudzlibihim. Kalau memang kebetulan kita ini tidak nyolok sebagai orang yang melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kewajiban kita sebagai Muslim itu sebetulnya adalah memintakan ampun kepada siapapun yang ada di tengah-tengah kita yang kebetulan masih suka melakukan tindakan-tindakan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya nenek wong nuwakal tenan sampai nulayani perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala utawa ninggalne perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajibane awake dhewe dadi wong Islam itu adalah siap untuk terus memintakan maaf. Allahumma firli wali walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat, minimal ngono lah. Artinya lamun toh hadin delok wong salah iku atine awake dhewe iku selalu siap untuk memintakan ampun akan kesalahan orang lain. Ora kok malah megeli wong. Kemudian wa antad'u wali mudabbirihim. Lagi maksudku. Kemudian kewajiban wong Islam itu selalu mendoakan bagaimana pejabat-pejabat kita di semua tingkatannya benar-benar mendapatkan petunjuk-petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muga-muga dijogo pangeran, muga-muga ditata pangeran. Lho pejabat itu penting masalahnya. Pejabat itu penting. Apa meneh kaya lurah ngoten niku. Kula nu mboten nate roh ambek pilihan lurah niku. Masa selawase urip dereng nate melu pilihan lurah kula niku. Lho, artine melu iku cara milih lurah nu ora tau aku. Mergo aku iki gak patek sungkan aku. Mergo lurah kabeh kanca, kabeh tangga. Hati aku makane kula wis kula mbulet dijak mriki wong mbulet aku lali aku lek saudara panca iki mari pilihan, tapi gak apa-apa. Sing terakhir antuhibbata ibahum. Lagi angel. Antuhibbata ibahum. Wong Islam itu termasuk kewajibane
demen kambek wong sing bekas bocah nakal. Termasuk keharusan kita sebagai orang Islam itu adalah mencintai, menyayangi bocah sing tau nakal. Lah padahal kuwi angel. Saiki ana wong ahli masjid. Aku mau kan delalah kan lungguh jagungan ning masjid. Lan alhamdulillah aku mau ya entuk donga saka mbah-mbah ning kono, dongane muga-muga paringi sehat. Sing penting anu Mas, atine iku sing apa mau lah lafate sing ngembloh apa sing neles wallahu a'lam aku dhewe bingung ngembloh ki apa waten kok. Oh ternyata ngembloh iki sing padang. Sing padang sing lembar gak usah sepaneng kira-kira ngono kira-kira ya ta. Nggih Mbah, sepaneng pangestune aku ya ngono tok. Mbuh sapa mau aku seneng aku. Tas lungguh diluk sing entuk donga. Antuhibba taibahum. Wong sing biasa mlebu masjid bendino jamaah, bendino wiridan, bendino khusuk, iku biasane gak siap lamun toh ndelok ana bocah sing bendino bedudak, bendino nakal, bendino ngrusui tangga, moro-moro dadi wong apik. Biasane misalnya surup-surup Arab maghrib kabeh wong wis mulai budal ning masjid, ana bocah moro-moro wira-wirin pak sepeda motor piyanter kenal pote. Tang misalnya. Kok tahu-tahu mulai sapa masjid, itu kadang-kadang wong sing nang masjid iku risih. Wong sing nang masjid iku risih. Lah, nek sampean jek duwe ati risih, mergo enek wong sing biasane ning perapatan, biasane ning warung-warung, kok malih dadi sak jalsah kabeh jenengan, dadi sak pelungguan kabeh jenengan, itu berarti kita sebagai orang Islam itu masih cukup bermasalah keislaman kita. Itulah kenapa kemudian Rasulullah mengatakan antuhibba taibahum. Penting bagi kita sebagai orang Islam untuk mencoba mencintai orang-orang yang sudah mulai gelem apik. Mergo apa? Ketika jenengan merasa bahwa orang-orang ini tidak layak duduk dengan jenengan, berarti sampean kuwi sudah merasa baik. Padahal orang itu kalau merasa baik dan yakin kalau ada orang lebih buruk dari dia, itu berarti orang ini belum benar-benar wong Islam. Dan loh, wong itu aja sampai duwe watak takabur, artinya merasa dirinya lebih baik dari orang lain. Kula mboten badhe matur kathah teng ngarsane panjenengan, tapi sing paling prinsip sareng-sareng belajar bagaimana di antara kita ini tidak ada yang kemudian memiliki rasa lebih baik dari orang lain. Jenengan teng desa mriki niki biasa ngelampahi manakipan mboten? Manakipane Syekh Abdul Qadir. Dawuh Syekh Abdul Qadir, ma wasaltu ilallahi subhanahu wa ta'ala bikasratis shalah wala bikasratis siyam walakin wasaltu bitawadu'i wasakhai wasalamatis sadr. Aku iku iso dadi wali tope kaya ngene. Syekh Abdul Qadir wali tenan, daleme adoh tenan, prakteke trimo wong ngadi loyo mono, wong ngadi sing loyo-loyo niku mawon jek nyebut-nyebut asmane. Angger bar salat rata-rata mesti matehai beliau, mesti nyuwun muga-muga entuk berkah beliau. Kok beliau bisa mencapai titik itu, beliau bisa menjadi wali setop itu? Ternyata dawuh beliau, ma wasaltu ilallah bikasratis shalah wala bikasratis siyam. Aku kuwi ora mergo mujahadah lan tahajudku aku iso dadi wali kaya ngene iki, lan ora mergo bendina poso, walakin wasaltu ilallah niku bitawadui. Tawadu andap asor, merasa rendah hati, sadar diri, wasakha, loman. Pancen loman niku syarat utama dadi wali. Cara Mbah Nabi Isa alaihi salatu wassalam, majabalallahu waliyan illa ala sakha. Dadi sampean nek enek wong ngaku dadi wali iku gampang titenane. Wong iki loman apa ora? Pokok angger loman potensi dadi wali iku pancen enek. Pancen enek.
Oh, lah wong wali kota yo ora iso dadi wali kota lek gak loman lho. Apa maneh kok waline Allah Subhanahu wa taala. Tembo lek lurah gak ngerti aku. Tapi nek wali kota iku kok gak loman, arep dadi wali kota kangelan. Lho tenan, loman niku penting tenan. Loman segala-galanya, Pak. Bahkan Kanjeng Nabi niku ndawuhne setunggaling hadis qudsi, ndawuhaken inna hadza dinun irtadaituhu li nafsi. Niki dawuh Allah Subhanahu wa taala. Agama Islami agama sing paling tak ridani. Wala yuslihahu illa sakha wa husnul khuluq. Wala yuslihahu illa sakha wa husnul khuluq. Sing nyebabi agama iki ketok apik. Dadi lek sampean pengen bela Islam, sampean pengen ngedekne agama Islam, pengen agama Islam ketok menarik, ketok apik. Dawuh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada cara lain kecuali dengan dua hal. Sing pertama, sakha wa husnul khuluq. Loman budi pekerti yang baik. Oh, perlu sampean kok geger-geger nggawa sembarang kalir, nggawa atribut macam-macam. Tidak. Daripada mok tukokno atribut, mending duit kayak mau gawe loman kambek wong-wong seneng sekitarmu. Hanya dua hal yang mampu membuat agama ini kelihatan menarik. Yang pertama ketika pengikutnya, ketika muslimin, muslimat, wong-wong Islam kabeh, santri-santri kabeh loman. Yang kedua adalah mereka semua memiliki budi pekerti yang baik. Makanya fa'akrimuhu bisakha'i wa husnil khuluq mastata'tum. Niki dawuh Allah Subhanahu wa taala. Kowe pengen mulyakne agama Islam, ya mek loro kuwi tok. Loman itu segala-galanya tenan. Segala-galanya tenan. Dawe Syekh Abdul Qadir, aku iku iso dadi wali mergo tawadhu, tidak pernah merasa ada orang lain lebih buruk daripada beliau, dan kemudian loman. Makanya itu, jenengan nanti krungu enten ayat apa sing ruhamau bainahum apa? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar, tapi ruhamau bainahum. Ruhamau bainahum. Nek jenengan natos mirang dawe Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, nafsiri ruhamau bainahum ayyad'u salihuhum ila talihihim wa talihuhum ila salihihim. Artinya orang mukmin sejati adalah orang yang penuh dengan kasih sayang kepada sesama. Artinya penuh kasih sayang kepada sesama itu piye? Ternyata dawe Abdullah bin Abbas niki nek miturut Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma iku sangka Ibnu Abbas yakni Abdullah lan sangka Sayyidina Abbas hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sekaligus pamane. Dawe Abdullah bin Abbas ruhamau bainahum ayyad usalihuhum ila talihihim wa talihuhum ila salihihim. Diarani wong mukmin sing gati kambek kancane iku artine ketika masing-masing mau mendoakan. Ketika kebetulan jenengan ditakdir Allah taala dadi wong apik, misale jenengan iki dadi wong apik, wong ahli salat, wong ahli poso, kabeh kewajiban iso mok tekani, kabeh barang-barang apik iso mok lakoni, maka kewajibannya adalah atau keharusannya adalah mau mendoakan terhadap orang-orang yang belum seperti jenengan. Wa kadzalik nalika awake dhewe jek kaya kula ngeten iki misale masih banyak hal-hal buruk yang masih saya lakukan, banyak hal-hal baik yang tidak bisa saya lakukan. Kesiapan kita adalah selalu memohon kepada Allah untuk orang-orang yang baik itu. Saimut kula niku ijazah Ibnu Abbas, fa idza nadhara talihuhum ila salihihim, kalau ada orang buruk melihat orang baik. Jadi misalnya kaya kula ngeten iki, kok ndelok wong-wong kaya Kiai Maksum sing ahli berjuang modelnya kayak Maksum ngeten iki, kaya Mbah Rin ngeten niku. Maka keharusan saya adalah fayaqul Allahumma barik lahu fima qasamta lahu, Allahumma barik lahu fima qasamta lahu. Dadi lamun ene bocah jek ruwet kaya kula ndelok wong apik ahli mujahadah, ahli jamaah, ahli silaturahim, maka keharusan saya adalah ya Allah mugi-mugi tiang niku jenengan berkahi akan takdirnya. Karena jenengan gelem jamaah, gelem mujahadah iku ora mergo sampean wong apik asline, tapi kuwi kabeh mergo tatanane pangeran.
Lah tatanan niki muga-muga berkah. Wasabbithu alaihi. Lan mugi-mugi tiyang niki paringi istiqomah sae. Mergo wong apik iku gampang. Sing angel iku terus apik. Wong apik iku gampang, tapi terus baik itu menjadi sulit. Wong loman iku gampang, tapi terus loman iku angel. Wong padang atine, sabar atine iku gampang kalau hanya sekali momentum, tapi nek terus sabar iku angel. Makanya dadi wong apik iku angel, makanya aku gak patek siap dadi wong apik. Ya nek cerita wong-wong apik aku jek gelem. Tapi nek kon dadi wong apik tenan niku berat. Berat. Mergo wong apik diarani apik iku lamun toh istiqomah, terus menerus. Lah, kekuatan kita, kemungkinan yang bisa kita lakukan adalah berusaha untuk terus baik, berusaha untuk terus baik. Wasabbithu alaih. Nek jenengan delok enek wong ahli jamaah, ya Rabb, Allahumma barik lahu fima qasamta lahu wasabbithu alaih. Terus terakhir ditutup wanfa'na bihi. Wanfa'na bihi. Mugi-mugi kula sing dereng siap mlaku jamaah. Kadang-kadang masih omahe cedhek masjid kan urung mesti budal jamaah ta? Mesti kuwi wong kula niku malah dep-depan kalih masjid. Ngoten iki gak sawang tok. Iki kok masjid kok banter men suarane nyambut jane. Malah kadang-kadang kula malah ngrasani. Iki opo to iki? Lha iki saestu angel lho, jamaah angel tenan. Jamaah angel tenan. Kula nate ditimbali kalih Mbah Ki Anwar Mansur. Mboten ditimbali, didhawuhi. Pas wekdal sowan didhawuhi kalih Ki Anwar Mansur. Gus, awakmu ngimami jamaah apa ora? Mboten. Ngimami, Gus. Ganjarane iso istiqomah ngimami iku padha kambek ganjarane pejabat ora korupsi. Lho, saestu nih, hak. Mboten mergo kula ngomong ngeten iki teng pas enek wong selamatan lurah, mboten. Abot kuwi abot tenan. Kuwi abot tenan. Wah, jamaah abot tenan. Jamaah niku mboten ten praine. Wah, iku usum panas prai, usum udan prai, mboten. Tawaro saya jamaah niku. Gek sedina ping 5. Kalau gumune malaikat kok ora waleh-waleh nyatet muskil kula. Duh, tenan niku. Apa maneh jamaah luwih abot maneh lek kanggo makmum. Lek imam jek semangat wong ketok. Makane kula dhewe kadang-kadang kalih imam gak patek ngelem. Mergo kuwi lek lamun toh kuwi didukne nuwun sewu Pak, jenengan benjing mboten ngimami malih nggih. Aku yo yakin lek kuwi gelem jamaah. Nuwun sewu lho, aku ora mergo piye-piye. Lha saestu niku, Lah, tenan. Gak takoki lurahe sapa jenenge iki? Iki arep njajal ngabdi ning masyarakat apa jenenge mau? Ngadiloyo, iya ta? Jajal. Wes benisu nakokne masalahe masyarakat, benisu. Iya, mergo dhek dadi lurah jajal 5 tahun kas wis gak dadi lurah. Kok dhek jek ngono kuwi? Pancen wong apik tenan berarti. Nek wis ora ngono kuwi, dhek ning bali desa gak tahu, dhek nakokne masyarakat ya ora tahu, nakokne kegiatan gak tahu, berarti pancen wong masalahe. Pancen wong Ngadiloyo salah pilih. Ya jangan nasib ngono kuwi, Artinya bisa kita lihat besok. Nek pancen dhek jek ngono kuwi, wis ora dadi apa-apa, dhek jek gati, dhek jek nakok-nakokne, Bu, pripun situasi, napa niki sing dibetahaken, dhek ndelok dalan elek, anu dhek jek mikir, oh pancen wong apik tenan kuwi. Tapi lek dadi lurah ngono kuwi, ya pancen kudune ngono kuwi. Pancen kuwi tugase gak usah dilem, ya biasa ae. Lah kek nyapa dadi lurah barang terus dhek gak gelem mikir ngono kuwi. Lah, piye ta? Sayyidul qaumi khadimuhum. Ketika dia sudah menjadi orang terdepan bagi sebuah kaum komunitas, berarti dia sudah siap menjadi pengabdi bagi komunitas itu. Artinya ya biasa-biasa ae. Malah lamun toh enek kotor, ya kuwi masalah dhek. Masalah aku kadang-kadang ya gumen enek wong gelem dadi pejabat iki. Kok gelem penggaweane wong sak kampung diatasi dhewe kok ya gelem. Aku wis gak apa-apa, wis bismillah. Wis muga-muga paring kekuatan zahir batin. Lan paring istiqomah mau. Lah istiqomah niku penting tenan. Penting tenan. Nggih. Kemudian terakhir yang membuat Mbah Syekh Abdul Qadir niku dadi wali niku salamati sadr. Lah niki angel neh niki. Salamati sadr ya angel tenan. Atine slamet. Nyawang wong model apa gak tahu duwe suudon. Lah iki berarti niki senyebabi kaya kula Mbah Yai Maksum angel dadi wali ngene mriki niki, Lho tenan. Lah Masya Allah, mbok wong ahli masjid, wong bandino jamaah, niku
Mboten saged Pak, mboten gampang kemudian kalau tidak dilatih dari dini untuk kemudian duwe ati sing padang mboten saged. Traweh misalnya, budal traweh nek bocah entuk peda motor bayan terus weng. Bocah-bocah jek enom biayaan. Usume traweh malah dolan. Gak iso noto ati gak iso. Noto ati ki angel tenan noto ati. Isuk ana wong tangi turu jam 8:30. Dhewe wis kok isuk jam 6 wis ukil ae. Moro-moro nek bocah mbangkong 8:30 tas tangi metu ka omah. Jek enom bongkang bangkong. Noto ati ki angel tenan. Apa meneh nuwun sewu ibu-ibu bayi yo. Bayo. Wih gelange anyar. Lah wingi jere akeh utange lho. Saiki anyar gelange. Enten mboten ngeten iki? Enten. Oh kathah. Pak, rakyatmu kuwi, Pak. Lah tenan, kuwi rakyatmu kuwi. Lah tenan. Lah angel tenan nata ati. Nata ati wangel tenan. Penak-penak lungguh ngopi wis tenang alhamdulillah. Ngopi ini kadang-kadang wong ya ngono. Ngopi kadang-kadang ya penuh syukur mbek ngarsane Allah taala. Sak suhu pun alhamdulillah masyaallah wis adis ditata penak padang ngerti-ngerti tanggane dempet ngedukne peda. Anyar gres mudun. Lho. Wingi tas tuku. Saiki kok tuku neh. Duit kon ndi? Gak beres sih. Salamati sadr. Angel tenan. Salamati sadr. Muga-muga awake dhewe kabeh niki mbek Allah Subhanahu wa taala atine ditata sing sae. Nggih, tata sing sae. Lan sing paling kula demeni kalih jamasan niku napa? Nyapa sebab kula teko. Niki mboten mergo napa-napa. Kula niku angel, Pak. Tenan, kula niku wong bulet lho nek asli. Kula niku golek apa mriki gak jelas. Saestu, iki penggawean paling mboten jelas nih. Kula niku sebabnya sangat mengapresiasi kegiatan jamasan. Mergo jarang-jarang ana kegiatan desa berupa ngaji. Kenapa kemudian ketika saudara Panca dolan teng dalem niku kula langsung ya Pak, kula mboten sadar nek niki dijak tasakuran apa jenenge? Luwih niku mboten sadar. Mergo bahasane niki rutinan jamasan. Dadi kula langsung semangat dalam rangka nyupot nyemangati pancen ngaji barang sing penting tenan. Aja sampai awake dhewe banjur gak ngaji. Mergo al ilmu niku qoblal amal, bahwa masing-masing dari kita ini berkewajiban untuk ngaji. Aja sampai gak ngaji mas yo senajan wis rodok kiai, kaya misalnya kaya Mbah Rin ngoten niku. Mbah Rin nih sing blangkonan ijo nih kula gak paham nyapa dhek blangkonan apa ben ketok sangat nusantara apa piye wallahu alam kula mboten ngerti kula. Padha kambek wong ning klambine tulisan Nahdlatul Ulama ya klambine tok atine gak. Ya kira-kira tapi kira-kira tok. Wallahu a'lam kula gak duwe masalah. Kecuali kula kambek ketua PCNU Kabupaten Kediri dikai klambi niku lah kula baru ngomong penting. Ketua PCNU ya gak tau ngawaki. Ora tau pengen ngekeki aku klambi Nahdlatul Ulama. Padahal kopi ae Nahdlatul Ulama. Wah iki artine NU hanya menjadi beban pikiran, paham? Tulisannya ning kene. Iya, Pak. Aku dhewe gak patek paham maknane. Mas yo wong kaya Mbah Rin ngeten iki, wis undangane ra karuan akeh. Ben dina manggung, ben dina midhatoni wong. Niki nek mboten gelem ngaji, mboten gelem matlaah, mboten gelem sinau, mboten gelem mengembangkan diri, bahaya. Mergo Sayyidina Umar suatu ketika nate tangklet tenggene sahabat yang lain, teman sahabatnya namanya adalah Ziyad bin Hudair. Ya Ziyad, hal ta'rifu ma yahdimul Islam? Kamu tahu tidak apa yang membuat Islam ini terperosok? Apa yang membuat Islam ini hancur? Zallatul alim pertama zallatul alim. Ono kiai salah dalam pidatonya, dalam fatwanya, dalam arahannya. Oh kiai ini ku berat tenan. Wis lho, saiki sing gak cekeli ya. Kiai ku penanggung jawab utama apik lan eleke umat. Iku kiai.
fasadur ra'iyah bi fasadil umara. Masyarakat ngadiloyo kok sampai rusak itu berarti pancen lurai bosok. Fasadur ra'iyah bi fasadil umara. Jelas kok sampai wong ngadiloyo rusak itu jelas Bang Panca tidak sesuai tupoksinya, jelas ruwet Bang Panca. Tapi harus tahu wa fasadul umara bi fasadil ulama. Kalau Bang Panca ruwet iku mesti sebabe tokoh-tokoh agama di daerah ngadiloyo super ruwet. Ya. Wah, coba tepuk tangan, kiai rusak mau tepuk tangan ini maksudmu? Ya, artinya apa? Bagi teman-teman alumni, bagi teman-teman santri, bagi orang-orang yang pernah ngaji, tolong sadari betul bahwa perilaku kita, omongan kita, pikiran-pikiran kita itu sangat menentukan salahiyatil ummah, sangat menentukan kebaikan umat. Kiai api berarti pejabatnya mesti api, pejabat api rakyatnya mesti api. Diwalik podo ae. Angger kiai mulai ruwet nyebabi pejabat-pejabat ruwet. Angger pejabat ruwet jangan harap masyarakat baik. Makanya kula mboten patek siap dadi kiai, ben Bahrain mawon dadi kiai. Lek kula wis rakyat saja. Rakyat saja pun bahagia kula kali dadi rakyat niku pun bahagia kula. Kula nggih mboten nate pengen dadi lurah, mboten nate pengen dadi bupati, apa maneh DPR. Lha wong pangkat terhormat kok mek 5 tahun. Iki paling penak dadi Gus rodok lawas sih. Iya. Gubernur bahaya. Jabatannya sudah selesai, masalahnya terus. Loh, positif. Berapa banyak pejabat kita hari ini tersandung masalah padahal dia sudah selesai menjabat 3, 5, 10 tahun yang lalu. Loh, nggih mboten? Loh nggih. Makanya muga-muga semua pejabat kita khususnya saudara Panca nih muga-muga benar-benar dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngene iki batine Bang Panca, ketok aku kleru ngundang kiai. Ya salahmu dhewe. Salahmu dhewe. Lha sapa ngongkon dolan ning ngene aku iku lho sapa ya aneh? Awakmu ya aneh-aneh ya aneh. Loh, tapi memang begitu. Omongan kula niki mboten namung kagem Bang Panca. Bagi siapapun yang hari ini menjabat, semuanya mendapatkan beban yang sama. Mergo kulun mas'ulun an ra'iyatihi. Masing-masing itu bertanggung jawab akan kehidupannya dan kehidupan lingkungannya. Jenengan, wah kula yang biasa kok, kula mboten gak ada tanggung jawab apa. Gak duwe tanggung jawab gundulmu cepot. Gak iso. Kowe iki lahir kok watu apa piye? Gak iso. Awakmu jelas duwe wong tua, kamu punya tanggung jawab akan orang tua itu. Awakmu iya lek lahirmu dhewe anak tunggal, ndilah awakmu duwe dulur, awakmu ya bertanggung jawab dengan saudara-saudara kamu. Iya nek uripmu ning alas gak duwe tangga, wong nyatane kowe urip ning tengah-tengah desa kok iso gak duwe tanggung jawab mek tangga iku piye? Makanya banyak sekali kemunduran hari ini. Biyen kita ini bapak-bapak, napa malih jenengan sing sepuh-sepuh, wong kula sing jek bayi mawon, lek ukurane panjenengan kan kula jek bayi, Pak. Awake dhewe biasa lho Pak, mulih surup digetak anak, digetak tangga niku biasa. Bocah ya men tas mulih kon ndi awakmu iki? Tangga-tangga sing getaki. Sakniki enten mboten ngoten niku? Nduk, awakmu ya men kok tas mulih iki sekolah merek apa? Lho, biyen nggih ta Pak? Ana bocah wedok mulih katakan rodok sore. Niku tangga sak desa, niku pun langsung mengadakan pengajian dadakan. Lho, nggih mboten? Bagus apa tidak itu? Bagus, karena ini adalah hukum apa jenis sosial jenenge Pak. Wedi tenan biyen bocah kok mulih kesoren iki wedi tenan. Saiki mulai jam 11 lho tanggane meneng tok. Sementing dudu anakku. Neraka tenan kowe. Mergo iki sing jenenge ninggalne amar ma'ruf nahi anil munkar. Lek zaman kuno mboten Pak, bahwa kesolehan bersama itu menjadi tanggung jawab bersama. Loh, nggih mboten Pak? Njen tasik kemutan mboten ngoten niku. Biyen ade kok bal-balan, rodok sore jelas ade urung ngasaran, sengopraki wong sak desa, Pak.
Ayo ndang buyar ndang asaran. Oh kok ape bengoki? Saiki kok asaran. Maghrib bablas lillahi taala. Loh, artinya senggarai salah sinten, bukan yang bal-balan. Monggo kula. Karena panjenengan memang tidak memiliki kepedulian dan panjenengan piyambak tidak siap ketika anak panjenengan diingatkan oleh orang lain. Mboten siap jenengan selalu merasa ya mboten jenengan tos kabeh lah. Kula barang kadang-kadang ora patek siap duwe anak dilokne tangga, dilokne dulur. Anakku kok iso mbok lokne lho. Apa tanggung jawabmu? Biyen mboten enten ngoten niku. Iya apa ora? Biyen ana wong tua dilapori tangga, anakmu nakal tenan. Angger sekolah mesti ngrokoti bangku misale lho betapa matur suwun lan syukure wong tua nalika dilapori anake rusak oleh tetangganya. Karena ini dianggap sebuah nasihat yang baik. Saiki kok sampai ono tonggo ngilik nih, anakmu nakal tenan loh ya. Angger sekolah gak tau mlebu, bolos terus. Iki dadi awal sesatron ila yaumil kiamah. Nggih mboten? Lah niki lho maksud kula. Betapa kemunduran. Koyok jenengan iki hebat toh, mampu mengawasi koyok kapal sing tasmibur lho. Ngakek-ngakek lho. Ndi Pak kok gak mubir maneh, Pak? Montor sing artinya kita ini terlalu percaya diri dan takabur. Kayak kita mampu mengawasi anak kita, keluarga kita 24 jam sehari. Sampai wah butuh bantuane wong liya. Tidak mungkin. Jenengan kudune gedhi syukure lamun toh enek tangga ngomongi, "Bapak, nuwun sewu, Pak. Yogane jenengan niku ketawise Mas yo budale ketoke jamaah tapi mboten beres niku. Mesti mampir warung kopi." Ya bagus yo. Malah mau jawab, "Oh gak apa-apa iku demi kemaslahatan bersama." Lho kok iso? Lah kan apa jenenge? Paunge payu. Bagus. Ya ora ngono kuwi maksude. Nasihat iku penting. Artinya masing-masing dari kita ini punya tanggung jawab. Bukan kemudian menjadi bahan rasan-rasan. Dibisiki, mboten kok terus malih ana tanggane misalnya gak tau melu tahlilan, gak melu yasinan, gak melu manakipan. Awake dhewe alhamdulillah, awake dhewe top-topan saiki, awake dhewe iso rutinan gak kaya mbok kae misalnya. Wah kaya kae. Loh, siapa tahu beliau tidak bisa berangkat untuk yasinan, untuk tahlilan karena ngopeni ibune sing pun sepuh banget. Ora bandingan ganjarane. Loh, iya apa? Wong kan gak tahu ngerti masalahnya. Masing-masing dari kita kan punya masalah sendiri-sendiri, Pak. Ana bocah nom-nom kabeh berkegiatan moro-moro dhek panggah ning omah, budal sekolah mulai sekolah langsung ning omah. Siapa tahu ana wong tuane sing gerah sing kudu diopeni. Bocah gak gaul, bocah gak bersosial. Tidak. Uang itu beda-beda urusannya. Itulah pentingnya salamatis sadr. Ati sing padang, ati sing toto. Muga-muga awake dhewe ditakdirne termasuk wong sing duwe ati sing padang. Pun lagi, jangan nggih pun kesel kula nggih pun mulai kesel. Pun sementing ngoten niku sing saged kula aturaken dhateng panjenengan. Lan muga-muga adik-adik sing alit-alit do pelayon niki wau muga-muga bocah-bocah sing umuran sak monten niku kabeh sesuk nek mulai rada gedhe gelem ngaji. Gelem dadi wong apik. Ritane awake dhewe kena afatul jiwa. Pondok teng mriki ini gede-gede tenan, mulai pondok Jampes, pondok Bendo, pondok Lirboyo. Aku ngomong pondok Ploso dianggap kampanye. Aku wedi ya, Gak, tapi pondok akeh tenan, kewagian. Pondok gede-gede akeh tenan. Jenengan niku aja sampai malih mergo aja sampai jenengan niku kalah kambek wong adoh-adoh. Lho tenan nih, pondok Lirboyo mau upload video songkon Jambi berapa puluh bis rombongan anak mondok songkon Jambi, songkon Lampung, songkon berpuluh-puluh bis, gak ono sing songko Ngadiloyo. Pelanggaran tenan. Lo yakin gak ngapusi? Jenengan sing sepuh-sepuh wajib niku. Yen nek pengen donya aman, syaratnya dawuh Imam Qurtubi niku ono papat. Imamun adilun la yadlim wa alimun ya'malu bi ilmihi. Jadi lek pengen donya iku aman, lek pengen desa jenengan aman, syaratnya papat. Nek pengen negarane jenengan aman, syaratnya mek papat tok. Pak Panca adil, apik. Ora awut-awutan.
maksudnya luwai apik, maksudnya ngono pejabatnya apik. Sing kedua imamun ya'malu bi ilmihi. Alimun sing ya'malu bi ilmihi. Kiyaine mengamalkan keilmuannya. Kiainya sesuai dengan keilmuannya. Yang ketiga adalah wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf. Wa masyayikhu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuharriduna ala talabil ilmi. Wa yuharriduna ala qiraatil Qur'an wa talabil ilmi, sampai meh kelar wae. Sing sepuh-sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu sing wis mulai sepuh, gampangane wong tua, sampeyan mulai sepuh mulai dadi wong tua kuwi lho. Wong tua siap selalu untuk amar ma'ruf nahi mungkar dan juga memerintahkan anaknya untuk mulai belajar Quran, belajar ngaji. Sampeyan pengen Indonesia aman, iki lakoni. Terus wanisa masturatun la yatabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Nek pengen Indonesia aman, perempuan-perempuan Indonesia jangan sampai kemudian napa jenenge? Tabarruj napa nggih? Cara bahasa Jawa ini napa nggih? Sosial piye to awakmu? Awakmu yo ngomong sepisane kleru tutuk ngarang awakmu. Cara berbusananya itu terlalu terbuka, tabarrujal jahiliyatil ula. Jadi aja mau anggap wong sing buka-bukaan pakaiannya itu adalah orang kekinian. Tidak, dia kembali ke masa lampau, dia kembali ke masa-masa lalu sing super tolol. Loh, positif gue. Pokoknya negara aman, pejabatnya api, kiai ini api, sing sepuh-sepuh gelem perintah ngaji dengan anak-anake. Terakhir, seng putri-putri la yatabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Seng putri-putri pakaiannya tertutup. Ngono lho, aku sampai bingung murah tiket mau. Lali aku murate, seng putri-putri pakaiannya tertutup dengan baik. Iya, niki penting niki. Lan lamun toh salah, sajane enek maneh cara Kanjeng Nabi. Cara Kanjeng Nabi, lamun toh nglakoni kekeliruan utawa maksiat, aja dipamerne. Mergo kabeh dosa ya mbek pangeran di sepuro, kecuali dosa sing dipamer-pamerne. Lah saiki ora, bengi apa nglakoni apa sing jelas-jelas nglanggar syariat isuk diupload. Pancen ya kempluk tenan. Maksiat ya maksiat atau terserah wong jenenge menungso biasa atau salah biasa atau keliru. Terserah. Tapi aja mau upload aja ngobloki kowe. Pangeran iku wis nutupi kelakuanmu sing elek iku kanthi saapi-apike. Jangan kemudian malah kamu tunjukkan. Mau marung warung kopi, dolan pak, aku mau begini loh, dolan Rene. Sampean kok gak tahu dolan Rene piye? Jangan gak ngerti hiburan blas awakmu. Wa kadzalik, terus saestu terserah lah. Jenengan badhe dolan teng pundi mawon, nglakoni apa mawon terserah. Kalau itu memang sebuah pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala, ojo mok gethok tularne. Mergo lek sampai mau gedhok tularne mau dudohne kok terus kancamu semua dudohi kupengin, iki dadi sayyi'ah sing jariyah. Iki dadi amal elek sing jariyah. Sampean mati kok kelakuan mau diterusne kanca-kancamu, sampean tetep. Dadi lamun toh kancamu iki misale ora ngerti ana warung sing iso mbok gawe apa ngono misale ya, kok mau dudohi, sampean dudohi pisan tok terus bare sesuk mben kok mati. Selama warung iku panggah diparani uang mergo hasil lek mundudoi iku sampean tetep mendapatkan masalah. Cuma anggap ora, tetep entuk transferan masalah. Makanya Imam Ghazali tegas mengatakan, tubaliman mata wa matat dunubu. Wal wail at-tawil liman mata tapi wa tabqa dzunubu. Keberuntungan bagi orang yang mati, dosanya selesai. Yang tolol, yang sial adalah ketika orang itu mati, dosanya berlanjut. Kapan itu dosanya berlanjut? Ya nalika ngono kuwi, moro-moro awakmu maksiat dhewe wis lolos-lolos dhewe, aman-aman ae malah ngejak wong sak desa. Loh, positif niku. Makane sing hati-hati, lek sampean nglakoni barang elek ya sudah, buat sampean saja sudah. Aja mok dudohno, cara konangan wong, sing ngonangi ya kudu ngati-ngati. Aja sampai wah semakin viral, semakin piye. Penting muga-muga kabeh wong desa Ngadiloyo niku ditakdir Allah taala dadi tiyang sae. Bon,
Muga-muga dadi wong apik, anak-anake kabeh ditata kanthi apik, anak-anake kabeh dadi bocah sing apik, dadi bocah sing bekti. Bekti iku hadiah terbaik bagi kita sebagai orang tua. Muga-muga dadi anak sing bekti, anak sing faham kambe hak-hake Allah Subhanahu wa taala lan faham kambe hak-hake dadi anak nang wong tuwa. Ngoten nggih, kula kinten namung niku saged kula aturaken ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.